cocok banjur layangane sapa ngono layangan kula ngono layangan kudu dicai panggot iya tak edurno tak enak
nyono tak udah herong ngalor balik ante tak duduk pedot ngono. Piye ora pedot iki pundi kok iki barang itu. Dan rono wete yae naku. Oh ya ina wala yo kowe ira ora itu kok durung pedot. Tali Mas, iku retan. Yes. Lho aku kok ngantuk-ngantuk yo. Aduh.